wisan kene lambung meh modar mobil. Ayo Nenek. Iso tak lho. Orang we kere yo dosa we Mike beres mana jero ta? Kano. Oh iya. Siap salah. Amit sewu lho Mas yo. Iya. Ini tebih-tebih saking Tulungagung nggih ta. Mriki. Tiang-tiang itu ningali badhe ningali atraksi ini. Lah nek kene karena kono penelengan terus nyapa? Lho, pas diangkat kudune yo dentang glunting ngono. War. Ngono lho, war. Yo banter. Lah yo piye? Aja banter-banter iki. Kuwi baru atraksi. Baru joget atraksi. Sapa? Sing wayahe atraksi sapa? Keplok sapa? Iya, wayangmu kowe sing njaluk keplok kok. Lah njaluk keplok sampean ngono berarti ya Mas. Tang dung. Sing njaluk keplok kowe, sing atraksi kowe. Art. Ayo plose. Lah tampuk tangane. Aku bagane ngopi kok. Sampai ate topi reggae. Tepuk tangan semua. Hop. Adalah Matane ra dienggo. Ngono kuwi lho.
Belum. Iki rapatane BPJS. Berese yang penyanyi berese. Iki Jalukno. Sama mak piro? Berese. Ini loh. Ini yang saya maksud. Ini yang saya maksud seperti ini. Kemendemen Pak aku. Maksudnya itu begini loh. Kita atraksi menghibur itu boleh. Tapi harus dengan penuh dengan perhitungan. Artinya begini dari sini. Misal mau ke poncot situ. Ya toh? Itu Iya. harus pakai hitungan. 1, 2, 3, malek. Ojo kebablasan. Aku 1, 2, 3, rumah aku 3 ini nuntut Pak. Baik. Dan omong go kempleng, tak kira di panggungnya ombo. Baik sami ini. Aja memadane mambengi. Ora ning. Mambengi wis dibarne iki ya wis. Aja. Lah ning kene Memadane mambengi. Dolan ning kene iki ya dhewe ra iso menjoget tok. Atraksi. Ngapa ora Mang lek dijak? umune piye? Enek hitungane. 1, Atraksi. 2, 3, 4 keluar. Jajal, ayo. 1, 2, 3, wer. 4 ber. Oh, Ya, berhasil. kamu lihat seperti ini. Ayo sekarang ganti kamu. Iki loh. Lihatan contohnya ini loh. 1, 2, 3, wer. Ayo. 1, 2, 3, wer. Yo. 1 1, 2 3 ber. Alah. Nyapa dong tidak takut. 3, 3 wer. Telat. Ayo. Wer. Oh ya doa aja. Hor. Mas, iki sampean rono, mari kono belok kanan. WC-ne nggone kono. Lah sampean ngene delepen kok sana. Sebagai Mas Hamid. Oh Mas Ame. Bintang tamu nih Jesse tok. Endi? Mas Kolek. Endi? Ape ganong jane. Ayo buka ape ganong we. Wong kon bukae pangkon segak ra gelem kok. Ngene lho, 1 ngene lho. 1, 2, 3, wer. Nah, jajal kaya iki meng lho, Ayo. 1. Oh, pemanasan sih. Pemanasan. Satu. Ayo. 1. Persiapan yuk. 1 2 3 Male. Wara, tepuk tangan. Kaya nanggap ketek. Ngono lho, dadi perhatekno. 1, 2, 3, wer. Ayo ganti. Tapi bermu aja kakek ngolu kena ber. Aku nek mburi kena ber ngolu isane, Mang. Bermu beda. Ayo. Heeh. Yo. Bermu 1 haram. 1 2 3 ber. Lah. Selamat toh. Anu, sik delok. Deloken sik. Iki mengi aku krungu mare matus ngono lho. Kok janenge gek malih sangklir. Niki manuk mboten usah diketokne kok. Ya wis. 1 2 3 wis. Ngono, bodho iso to? 1 2 Piro? Kan iki Mikir. Mas iki wis wer. Iki wis wer, aku wis wer. Sampeyan genti wer genti. Arek kowe. Lah kabani tok tunggale ya akeh to Mas Hamid. Joshua Banci. Tak demilan pengo. Wis. Iki ya wis. Wis. Saman kan mangke manduri tok to? Iya. Wayahmu. Satu. Atraksi salto. 2 3 Male. minggir ono. Kowe wis atraksi. Joshua Wes. Banci. Berarti kowe iso Salto. Iso salto nyisih ono. Isero. Kowe wis atraksi, Wes. wis salto, Wes. berarti iso Salto. Isih rono. Kowe wis atraksi, Wes. berarti iso salto. Iso. Sing iso salto nyisih rono. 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 Wong karek 1, 2, 3, wer. Ngono ae kok dadak. 1, 2, 3 wer to. Kowe wis salto. Berarti iso Salto. Nyisih rono. Wong ndak ngomongi met wayahmu. 1, 2, 3.
Lah kowe nyapa ning kono? Lah aku nyisih rene ora iso sauto. Karone opo nek ket. Obak lho. Ra re ra re ra re ra re ra re ra. Suara alam iki. Ting Ra re ra re ra re ra re ra. Nanti di sesi siang hari nanti malam masih ada Cak Percil CS. Sore hari ini kita juga mendatangkan bintang tamu spesial di Jambean Keras Kediri, Jawa Timur, Indonesia. Siapakah dia? Siapakah dia? Mas, Ada. beri tepuk tangan ya. Iya. Ra re ra re ra. Ra re ra re ra re ra re ra. Re ra re ra re ra. Ra re ra re ra re ra re ra re ra. Ra re ra re ra re ra re ra. Re ra re ra re ra. Sampun boten enten tenagane kawon ngati liyane sing kepenak uripe kadang wepitak klaran lamun dadi tangisan rodha panguripan sambo kapan yo ra re ra re ra re ra re ra re ra ra re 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 ra ra re ra re ra re ra re ra re ra ra re ra re ra re ra re ra re ra re ra. Rare duok kowe. Sek, rene. Raimok pul jerawat. Iki piye to karepmu iki? Sek. Iki tak urus. Lagune iki apa? Sing diceluk ki bintang tamu ya kuwi artis. Artis. Lah iki, Lah yo, mambengi wae abe dibarne. heeh. Bintang tamune ya Macan Tutul. Ya iki. Lah iki kok Kiai Tutul. He. Mambengi dibarne iki kayak kesempatan ngomong gitu. Heeh. Terus saiki. Lah yo. Diterusne. Wong intelek aku lho. Sik to. Mambengi pedot. Bar. Mambengi pedot. Oh iya. Kemen-demen dek balik kembali. Ngene lho Mas, sing ditimbali ki artis. Artis. Bintang tamu. Bintang Mbak penyanyi. penyakit. Penyanyi. Penyanyi. Lah sing muncul kok penyakit lho malahan. Lah kok modele koyo ngene lho. Ki lagu mung piye? Rare-rare bare iki apa? Rare-rare kok malah lagu ropang. Sing ditimbali iki Mbak Silpi. Heeh. Karo Mbak Melinda. Melinda. Fase. Lah yo sing metu Bajang. Ngawur. Iki apa yo nek pedak kok tutulan ngene iki lho. Ora iki elek-elek dek iki iso ngaji. Iso ngaji. Dhewe iki dadi jaranan iki kudu iso dadi tuntunan lan tatanan, ngono lho. Umume iya sik to. Ligo. Aduh lak cedek karo musola. Muhammad. Solo ali. Cedek musola. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Inna lillahi. Hei. Urung enek sekepatan kok men innalillahi ae. Ligo. Hormati kae. Ligo. Ayo. Bawane ning bawane adek son nggo. Wassalatu wassalamu asrofil anbiya'i wa mursalin Muka dimae apik. wa ala alihi wa sahbihi ajmain Jelas amma suwi. Muka dimae wis kaya Pak Carik pisan. Selamat sore masyarakat Katang Kediri. Katang neh. Mas, Katang ki sing minggu kepungkur. Kene ki masyarakat Desa Jambean, Kecamatan Keras, Kabupaten Kediri. Jambean. Atos kabeh ngene. Atos. Iki kok gelut. Kudu soalnya wong keras. Pak tentara niku sing sanjang gelut kena cekel mawon. Niku lho. Wirone niku lho cekelen. Diterusne muka dimae. Selundupen silite lho. Wong kene pengen kok muka dimae. Wis neh aja ora. Sehat sedaya Bapak Ibu. Alhamdulillah. Kok ya gelem nanggap jaranan larang-larang, jaranane elek ditangga.
Didong. Iso. Jaranan WAB iki ditanggap mek ping pisan wis ora usah selawase. Ya. Soalnya apa ngambek iki dibarne. Oh, dibareng. Ngambek iki dibarne. Dongane sing apik. Adewe iki ditimbali rene, ditanggap rene iki tujuannya ben iso menghibur masyarakat Jambian Ora kene. terhibur blas. Sing nanggap ora roh, munggahno lho sing nanggap lho Sing nanggap ora roh to? Ora roh. Masalah. Itu cacahi. Mas Eh, Bayu ki ra roh sampean. Kowe apa roh, kowe apa roh? Unggahno sing nanggap. Nanggap Pak propos. Propos dasu. Musiknya mumpung kowe, musiknya mumpung kowe. Mas Farid CS ki wah tenan. Jenenge no, Nirmalar. Audio. Mas Bayu ya. Dan anggap teko off, teko off. Mas Mas Bayu kowe mosok ora ngerti to. Bayu. Dah unggahno sepot Bayu, iki Bayu Kobra iki. Yo, Bayu karo bojone lho, bojone lho. Sak Bayu bojone. Kobra, Bayu Kobra. Mas Bayu, Mas Bayu. Yo. Allahumma sholli ala Muhammad. Beri tepuk tangan yang meriah dulu. Allah Akbar. La ilaha illallah. Ben-ben udan ada. Loh, Mas Mbak. Bayu monggo katuran minggah mriki nggih. Oh, tengah jadi Iki lek sing wedok bestiku. bestine sampean. Sing wedok bestiku. Paring asma sapa? Karo teko se. Sik. Mbak nyun sewu. Bojone sampean. Bayu. Osok gara-gara nang BAB pegatan, Mbak. Bojo. Bojomu celukan bojo. Mas Bayu, nggih. Panggilan ditujukan kepada Mas Bayu. Wah, aku Ayo. ngerti. Ayo Mas Bayu sak kobrane ayo. Sik, wis roh aku. Kuwi bayek Bon. Sik, aku roh bojone sampean. Tapi janji lho ya. Yo ndak oleh Bayu nesu. ora kayak pajak entek ro. Oh. Tapi janji ndak oleh nesu lho ya. Aku roh bojone sampean nang ndi. Endi? Tapi janji ndak oleh nesu. Nanti. Kuwi lho nang tengah karo Hilda ki lho, nang kono ki lho. Hilda. Bayu lho, Bayu lho. Bayu karo tak duduk. Bayu di. Se. Kayak kuncitan yang dhuwur ngedep kamera lho. Untuk. Gak iso. Iki kan tuan rumah. Heeh. Tuan rumah ki bature ya akeh. Akeh. Hilda sak kanca-kancane kan munggah he. Oh, Hilda sak. Ojo. Ojo Hilda. munggahne angel munggahne. Hilda ayo Rek. oh. Bayu, Mas Bayu. Ayo Mas Bayu. Duduk. Ketua M, ketua M. Aku mobe. Hilda. Muhammadur Rasulullah. Sadiqul wa'adil amin. Lagi Bayu. Iya. Bayu sitok boyo. Alhamdulillah. Mas Bayu. Kancamu. Mas Bayu beserta istri sudah naik di atas panggung. Celun. Di sini. Rambutnya mau ilaki dari Bayu. Tak omongi. Pamit. Apa tak omongi? Jadi becong sing kene kena knapot iki.
iki bencong racing Iki lho. Bayu wis ning kene lho, Bom bohong. Ngopi ta Bayu? Mas Bayu. Padahal iki lho, Bayu Ini iki. Mbak Ayu Mbak sini Mbak. Iki Mbak sapa jenenge Mbak sapa? Mbak sapa? Kowe mpatujui garapan kok bengi. Ini adalah Mbak sapa? Mbak sapa? Mbak Mas sapa? Bayu dan juga Bu Bayu. Sapa sih? Bu Bayu. Tak tekoki pertanyaan siji ya. Jaranan Kediri ki wakehnya apa jaranan elek mau tanggap iki nyapo. Iya. Jos, Mas Bayu kon ngendang. Ngetipung. Mas Bayu kon Mergo- ngetipung. Mergo eleke jarene. Nggih, Mbak nyuwun sewu Mas Bayu dan juga Mbak sinten? Silpi. Mbak Lia. Mbak Lia dan Mbak Lio iki. Kene lho jejer bojone ngene lho, ajake jejer ora patek demen to. Ora demen. Dek kadung demen banci emang lho. Lah, ngene lah kita susuit iki lho. Di costing karo iki lho, helikopter iki lho. Helikopter Apa dasmu. Kuwi jenenge styrofoam. Ah, Mas Bayu kok styrofoam. Strobo. Mas Bayu dan juga Mbak Lia, alhamdulillah. Alhamdulillah. Dalam rangka Nyunati bojone. Mene bablas kan kono lho ambon iki mesti. Kok nyunati bojone piye to? tasakuran kitan. Nyunati bapake. Nah, malah bapake kayak mburi ki. Tasakuran kitan. Oh. Ya toh. Sing Nggih. dikitanke putra nomor piro, Mas? Setunggal. Setunggal. Mas Amit. Kuwi anake Bondan kan lungguh kuwi. Kuwi anake lungguh Anake Mas Bondan. Iya, anake Bondan kan lungguh. Bondan anu? Bondan anak celeng. Kuwi anak celeng kuwi kan lungguh kuwi. Bondan Palu piye? Mas Bayu kula aturi ngetipung. Lungguh tak keplekne kowe engko. Ayah ikut ndak? Ora. Iki lho garapan iki lho. Iki lho garapan iki. Ayahe kena penjara bisa. Mas Bayu anak nomor 1 yang bernama siapa? Aldo. Aldo. Sing di anake. Sing di. Oh iki Beni maju Beni. Oh iki lho anake. Ya iki lho. Duduk iki ra sunat iki diketok ngepok. Ah, rumah saku kok tremos diangkat, angkat tiket mau. Putrane namanya Aldo. Oh ini putranya nggih. Oh yang ini. Delok nek sunat to. Delok. Gareng kok. Wis nyampe. Sunat tenan ora? Gareng kok gak. Bukan. Malah jahitane ro garing kuwi. Mas Bayu. Dudohno lek dhek terah sunat dudohno. Ojo. Mas Bayu. Anu sampean kelas berapa? Mas Bayu. SMP. Mas Beni linggo Mas Beni. Seiling ora karo aku. Mas SD. Oh, terus lek sunat kapan? Minggu. Loh, minggu mang berarti? Oh, minggu kemarin. Minggu ndek iki kok minggu iki mangi prayo sik teles. Mas Bayu kon ngetipung. Minggu kemarin. Oh toh. kemarin, Saiki iya. wis garing. Nah, ngene iki lho Mas Joshua. Sunatke ngene iki. Minggu kemarin disunatke, Saiki seminggu garing. ke depan ditambahne Iya. jaranan. Iya. Ampun. Lek wis sunat kan wis garing. Wajib iki wajib. Bar ngono dijajal. Apa maksudnya Jajal piye dijajal? jajal piye? Dijajal dinggo pipis. Oh, Ada keluhan atau tidak? Jika ada keluhan silahkan menghubungi dokter atau ke mantri yang menyunat. pikiranku Ngono kan lho. dindi ya. Oh iki pikiran Sik. mesti lah. Aku baru kali ini ditanggap jaranan semewah iki lho, Jo. Tenan iki. Tron, dhuwur, ngisor. Entek piro kira-kira? Entek piro? Disumbang. Disumbang Yudi benjot. Rapi. Kene Mbak Lia karo Mas Bayu kene. Anu Mas Ditungake. Ame. Dungane. Dungane kene, Mbak. Mbak. Dungane ya, tak dungane ya. Dungane. Mbak ning ngarep kene lho, Mbak. Mbak. Ditungani karo niki Bu Haji niki. Wis, Bu. Niki, Mugi-mugi Mas Bayu dan Mbak Lia dan Nah. Mas Aldo. Nggih. Guyu opo? Kok guyu iki? Selalu diberikan Kesehatan. Amin, Bapak amin, Ibu amin. diberikan kelancaran rezeki. Ayo. Tangane ngantung kabeh. Ini. Mas Bayu. Dongo ngene. Dongo ngene lho. Mas Bayu ro kayak pajak urung Mas Bayu. Ayo. Kok mah.
Yo, Aku yo urung Bayu. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad walhamdulillahi rabbil alamin. Amin. Allahumma inna nas'aluka salamatan fid din Amin. wa lafiyatan fil jasadi wa ziyadatan fil ilmi wa barakatan fil rezeki wa taubatan qoblal maut. Amin. Wa rahmatan indal maut. Amin. Wa maghfiratan ba'dal maut. Amin. Allahumma hawin alaina fi sakaratil maut. Amin. Wa najata minan nari wal afwa indal hisab. Amin. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaitana wa hab lana min ladunka rahmah innaka antal wahhab. Rabbana dzalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khosirin. Rabbana atina fid dunya hasanah. Amin. Wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Wangsul sedaya, wangsul. Bar, jaranane bar. Kok bar piye to? Kayak dhek ngibar. Diteruske. Ayo Mas Farid. Baliar koyo pajak Gung Mas. Baliar. Mas. Baliar koyo pajak Gung Baliar. Ngeral sik. Nah, Ral. Artise ya Bu, celuk ya artise. Ayo, Ram, contohnya lagu nih. Mbak Melinda. Lagunya sing terbaru. Sepasang manusia. Mbak Melinda pesek ayo. Sepasang remaja jatuh cinta di bawah asuhan Karang Taruna. Seto, lali ya. Cek kok letas. Sepasang remaja jatuh. Sepasang remaja jatuh cinta. Nah, sak meneh lho. Di malam Sepasang remaja jatuh. Lah geblak lah kowe. Iki lho ngene lho. Sepasang remaja jatuh cinta. Nah, ngono lho. Sepasang remaja jatuh cinta. Jatuh cintane iki gandeng. Jatuh cintane iki gandeng. Sepasang remaja jatuh cinta. di bawah asuhan Jane cangkeme ngemangan apa to cah? Ngene lho, Dewi Bansi. Sepasang remaja jatuh cinta. Lah iki dadi siji, jatuh cinta. Lah teko kono. Sepasang remaja jatuh cinta. Anu wis nyetok yo ndak pas iki cogloke ketok. Atemen gajah. Iki ayo mbak-mbak penyanyi, dinyanyine njak mbak-mbak penyanyi ya. Ayo Mas Farid, Nirmala Ribon. Mandaka Pro Manajemen. Mas Kediri. Ayo sampean keras Kediri Jawa Timur Indonesia. Helda. Sepasang remaja jatuh cinta di bawah asuhan Dewi Asma. Disinari cahaya purnama, disaksikan bintang-bintang sejuta. Saling janjikan setia, hidup rukun damai selamanya. Membina rumah tangga
Matur suwun bariki persiapan. Wayahe olahraga sore, olahraga ora mung badminton, olahraga bal-balan. Au, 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 au. Wae!